Iki review iki duite piro dik sak meniki? Iki pokoke totale 3 juta. Total 3 juta. Iki meng rem tok lho iki to. Pengereman. Pengereman. Selang. Selange merke Taco. Taco. KTC Kintaco. Ngarep mburi iki to? Ngarep mburi. Wah, iki bos. Iki opo iki bos? Kaliper. Buka bos. Iki kaliper. Wedan. Rasa ditumuk ya bos. Sini ya bos. Kaliper Nissin. Tenang juta iki. Tukon kelinci. Tenang tak organe cah. Yang pasti original. Original sak itu bro. Sekitaran satu. Hah? Tambah lagi guys. Piye to mau? Ori Kitaku. Sampun. Tap guys. Ini tunggu kecil. Kenori HP mesti enak. Satu koma. Ya. 1, piro? Yo. Komane lali pam berapa? 3 atau 4? KTC. Ori kabeh. Ori kabeh. Pulsa nomor ter ori. Terus handle master ngene KTC. KTC iki nggo kopling. Kopling. Waduh KTC. Oh, itu ada yang mau jual gitu maksudnya. Harga total? Satu. Kemarin total le. Total, bos. Tiga siji ya lo siji iki ya itu sama-sama terus apa penjual sama-sama penjual handle kopling rem ya. Terus kaliper terus apa? Selang naik lagi totalnya coba kirim fotonya dulu bang itu kayak apa pasti ya oleh HP guys. HP guys. 3 juta ya Mas Dik. 3 juta. 3 juta guys. Soalnya ori. Ori. Nek pesen karo Mas Dik iki lho. Mantap. Putar suwun ya. Siap. Iki kurang review lho guys sudut aku. Ngono ilang ngrone ilang. Oh, motore keren. Ilange piye? Jos. Pasangane. Kur dipasangi guys. Namanya buka toh tak mau coba pesawat tak anu murid harap dirangkai guys ada Om Diki ya Om Dik rangkai Dik sen gue jek jen untuk poswen kur abrakan Masya Allah kur abrakan iki rem kaliper gitu selang untuk poswen jen gojek nih ini gojek gojek es pengen harap pesen motor pesen gawe motor jelali komen sekarang ngandung TV sesu si kayak ke masih lu ahli porting morting. Oke nganggur wes gojek lah pokoknya 3 juta tadi 3 juta nah aku yo enggak mampu jan oleh pos ben tangerara-rara sing cita wis ban wae kuwi masalah motor ora gelem ngene lho motor iki ora rawane aku mau njajal tetep rawane ayo kuwi mau itu geber yo gelem ngene rawane aku tetep rawane ora ngono kuwi katokna aku enggak tambah ganteng edik wae kuwi. Sesemu munda yakin. Heeh, sesemu munda edik. Dalam. Lah iya dong. Padahal Diki yo duwe kuwi, Bos. Ini Diki, ini Mas iki lho. Enggak, Bos, enggak punya apa-apa. Pokoknya tapi ganteng nganggo iki lho Dik, we, sumpah. Serius. Oh, ini bangun Jupiter. Heeh. Ini Jupiter. Ini bro. Jupiter. Begitu, tenang ya. Aduh.
tak tolong diki. Eh? Tak tolong. Aku rada dobel. Arep didol ya Jupitre. Wis tak tolong diki. Darah gelem nene sing payu. 3,5 kok 4 juta. Aku arep iki mau bos. Eden aku. Tetek ya Mas Dik. Matur nuwun lho Mas, aku arep bali. Nggih. Takin. Iki kanggo rasa. Sangat to mundure. Agar dirakit bos, pasang. Dan dipasang dhewe. Asine yo sapa lho iki to? Yo urung Mas. Ini orang ramarem aku mau sih. Ini tempatnya Mas Diki, abang. Ini kelasnya orang yang dalam Mas. Krusuk kelasnya. Kelas krusuk. Kelas ngarit. Kelas ngarit. Yang ngarit neng aspal. Yes. Keren mantar ya pokoknya. Yes, senek dati. Kaling edik. Oke, sing arek gawe motor ngene iki. Sudah lagi lho, langsung garap sesuk. Cuman main. Gini-gini motor hangar lho. Just